sebagian redaksi niku nyegah saking mangan turu lan nganggo. Kola was ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kanjeng Nabi salatatun utawi ana perkara telu, iku turasu bisa nekake apa salatah qaswatal qalbi ing atase ati. Nomor setunggal hubbun naumi, seneng turu, wa hubbur rohati, lan demen nganggur, wa hubbul akli, lan demen mangan. Dados ketika Kanjeng Nabi wonten perkawis 3 niku saged marisno nyebabno ati atos. Lah napa mawon 3 niku sing nomor setunggal ya menika seneng turu. Dados tilem sedinten sedalu niku nggih maksimal 8 jam, 8 jam. Punjul itu berarti seneng turu. Kadang-kadang wonten yang itu sing tilem sampai 3 dari wonten. Tilem tok. Salate piye yo wonten kabeh. Mulane nika wonten nika tiyang sing kakean turu dijuluki Abdul Qofar. Budane Cito. Soale Cito itu jangan turu terus. Turu wae. Cara teng wayang itu apa sing turu wae. Sinten niku? Kumbhakarna niku ya. Niku sing turu sampai 6 bulan turu. Niku sing nomor setunggal, sing parai ati atos. Nomor setunggal itu seneng turu. Sing nomor kalih seneng nganggur. Maksudnya nganggur itu boten diisi kalian perkawis ibadah. Seneng nganggur. Mulane kula panjenengan sedaya nek saged pas wonten wekdal kosong, pas boten aktivitas napa-napa niku nggih nek saged damel ibadah. Sambil saged damel ibadah, menang-menang maos sholawat, maos istighfar, maos tasbih. Dados wektune sekinten dados ibadah. Mulane dawuh Gusti Allah nika wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa kabeh manungsa rugi sampai Gusti Allah yang damel wau kosam wal asri. Sumpah Gusti Allah, kabeh manusia itu rugi. Illa kecuali alladzina amanu wa akeh amal sing padha iman. Wa amilu lan padha ngamal sapa alladzina as-sholihati ing amal bagus. Ngamal sing apik. Mulane kula panjenengan sedaya teng alam donya niku nggih anjene nggih ladane ngamal. Kula panjenengan sedaya pados gampangane nggih ganjaran sing sak akeh-akeh. Kalau Gusti Allah didhawuhi fastabiqul khairat, lomba-lomba nglumpukno anak sing akeh. Terus pinter-pinter nata wekdal. Dados sedinten sedalu niku wonten 24 jam. Sedinten sedalu niku wonten 24 jam.
Lah 24 jam ini kedah dibagi damel nopo. Misalnya damel nyambut damel mulai jam itu sampai jam itu. Ampun ngantos supe nyambut damel dikawiti kelawan maos bismillah. Sebab dikawiti kalian bismillah ketinggalan nyambut gawe. Tapi itu harus ibadah. Sebab nopo tolabul halal jihadun. Tiap patus rezeki sing halal nyambut damel itu ganjaran kados jihad. Mulane ampun ngantos suke maos bismillah. Ajeng budal bismillah. Maos bismillah. Kranten mboten maos bismillah lho padha karo budal biasa kata. Lah niku kedah pinter-pinter Pak kerja damel napa mawon dibagi. Terus misalnya kalau saya pulau pandan sedaya angan-angan mikir sedinten sedalu wonten 24 jam. Salat niku gangsal wekdal niku menawi dimeniti. Menawi dimeniti sing diandalno ngapalin ku namung salat. Salat jamaah contohnya. Misalnya salat jamaah dhuwur 10 menit. Kirang dhuwur kali 2 menit, sak wiridane, sak dikire. Kali 2 menit, asar kali 2 menit. Maghrib kali 2 menit, isya kali 2 menit, subuh kali 2 menit. Iku nembe pinten jam. Dados kali 2 ping gangsal. Niku 1 menit. Sak jam itu 9 menit. Dados sak jam gampangane sak jam setengah. Sedinten sedalu. Niku kula panjenengan sedaya damel salat niku namung sak jam setengah. Niku nek kali 2 menit. Lah nek gangsal menit salate wis jembulat kopat-kopit gangsal menit. Gangsal ping gangsal selangkung menit. Boten enten setengah niku sedinten. Padahal wonten 24 jam dari liyane damel nopo. Liyane damel nopo. Niki nembe setunggal dinten mangke setunggal bulan pinten jam. Mangke setunggal tahun niku kata pundi. Ngamale kali turune kali jagone akeh. Mesti kata nganggur. Mulai kudu pinter-pinter niku noto wekdal. Dados jagong ke jagong. Jagong niku ki angsal, wonten sing diangsalaken jagong niku. Wonten jagong masalah pendamelan. Wis saiki mbok gawe iki. Aku nganggur, kok ono motor lah, wonten niku malah angsal. Ganjar. Lah ampun ngantos suwe. Niko kalau panjenengan sedaya sampun naos menawi mantun jagong niku ampun ngantos suke maos donga niku kafaratul majlis. Donga niku subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Niku bar jagong napa mawon. Dipun jagong teng warung dipun ampun ngantos suke donga niku. Sebab donga niku saged dados kafarat. Dados kafarat tebusan. Menawi jagonge iku bab kesaengan lho dicap distempel kesaengan. Tapi menawi jagonge ngalor ngidul kulon ngetan niku saged mlebur. Menawi dosa ing jagongan niku dosane saged mlebur. Nek mas donga kafarat. Mulane kedah pinter-pinter niku noto niat, noto wekdal. Sampun niku sing nomor kalih sing marai antos ati. Sing nomor 3 kakean mangan, seneng mangan sithik-sithik mangan. Napa mangan sithik-sithik? Mangan sithik-sithik apa sithik-sithik mangan? Mangan. Sithik-sithik nyamil, mangan. Sampai kok dijuluki Abdul Butut.
hidup nopo hidup untuk makan. Makan untuk hidup, boten hidup untuk mangan. Niki marai ati niku atos. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Dados dikon. Waqala lamus ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku syafi'a wa sapa man. Fit dunya ing dalem donya jaa mongko luwe sapa man. Yaumul kiamat ing dalem dina kiamat wa man lan sapane wong iku jaa luwe sapa man fit dunya ing dalem donya syafi'a mongko wa sapa man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ketika Kanjeng Nabi sapa wonge nek donya iku kakean mangan. Gampangane iki kakean mangan. Nek mangane pomone mangane sing halal. Niku benjang teng yaumul kiamat, teng akhirat niku dadi wong sing luwe elek. Sawangsule sapa wong nek donya iku kok gampangane nggih purun sithik-sithik nggih purun poso. Niku bakale waras teng dinten kiamat niku wae. Teng akhirat niku wae. Kita dikatakan waqala lamus ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku akal makan sapa man fauqa shibahi ing dalem sadhuwure wareg fakot akal temen-temen mangan sapa man al haroma ing barang haram. Dados ketika kanjeng Nabi sapa wong mangan sak dhuwure wareg dados wareg. Wareg mangane wareg. Sing dimaksud mangan wareg yo mangan barang haram. Niku padha karo nggih mangan barang haram. Mulane nek mangan ampun ngantos wareg. Sak cukupe. Tapi kadang wonten tiyang nyuwun sewu, tiyang ku boten sami. Kadang wonten sing nyuwun sewu, tiyang yang damel. Niku wonten sing ngajeng kudune nek dahar niku sing akeh. Nek ora akeh, ora duwe kekuatan. Mangan akeh. Budamel yo suwegep yo kuat. Salah sore mangane sithik. Budamel nggih lemak, lelar. Ya, ini kulo wonten niku nggih mangan kudu sedaya. Terus tiyang niku boten sami. Ukurane kadang ku nggih wonten. Tiyang niku nun sewu wonten kok. Tiyang toreko ku wonten. Niku malah kudu dahar dikono sing akeh. Sebab pakai dikir. Niku dikir. Kadung dikir itu pakai saged ngobong niku makanan-makanan. Terus semangat dikire nggih semangat. Dikire semangat. Sampun dados mangan waregen itu termasuk haram. Waqala lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi Sayyidul Amali utawi gustine amal. Iku al-ju'u luwih. Ketika kanjeng Nabi gustine ngamal apa kesane luwih. Elek. Maksude nika dados poso. Damel poso, boten namung poso. Mulane nika kula panjenengan sedaya nika ngaos nika kitab Durajul Nasihin benjang niku teng akhirat wonten swarga namine swarga roya. Swarga roya niku khusus kanggo wong sing luwih, maksude nggih wong sing poso. Diundang-undang besok. Aina shaimun di wong sing donya do seneng poso, aina shaimun di sing do poso. Dikengken robot sing swarga roya. Sing wetenge luwih prihatin.
besok dan akhirat wonten swarga khusus swarga dunya kanggo sing poso. Mane sayyidul amal al-juhud poso. Ya poso itu sing damel niku saged kendhaleni nafsu niku namung poso. Terus keterangan teng kitab Durratun Nashid ini kok sing jenenge nafsu. Iki angel. Jinakno nafsu niku wae sampai niku kejadian Gusti Allah niku damel sing jenenge nafsu. Nalika diciptakno kali Gusti Allah, ditakoni, "Nafsu kowe sapa?" "Aku sapa?" Nafsu jawabe, "Kula nggih kula, jenengan nggih jenengan." Niku nafsu. Akhirnya terus dilebokno teng neraka dilobong 1000 tahun. Ngoten niku didalem tesih ngoten. Ditakoni bar dilebokno neraka 1000 tahun niku ditakoni. "Samsu, wis sapa?" "Kula nggih kula, jenengan semoten." Bareng dilebetaken teng neraka juk. Gampane neraka sing ora oleh pangan. Niku nafsu lebih lemes. Nafsu lebih lemes. Kula niku kawulane jenengan pangeran lebih wonten niku nafsu. Mulane sing saged ngendhaleni nafsu niku luwih poso. Waqala lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ju'u utawi iku mukhul ibadati. Uteke utawa sumsume utawa mustakane ibadah. Ngendikane kanjeng Nabi luwe poso iso dados uteke sumsume mustakane ibadah. Intisari ibadah niku luwe. Dados yang luwe niku makane itu iso penting. Saged bening benten kali sing keluarga. Sampun waqala lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kanjeng Nabi ahyu uripno sira kabeh kulubakum ing pira-pira ati sira kabeh pikir latil dhahki kelawan nyidekno budi wakil latil syukai lan nyidekno warah watoharu lan nyidekno sira kabeh ha kulubakum bil juhi kelawan luwe tasku moko dadi bening apa kulubakum watarku lan lemes apa kulubakum. Ketika kanjeng Nabi muridno sira kabeh ing ati sira kabeh. Dados ati iku saged urip. Ati iku saged urip lho mikir-mikir, tafakur. Mikir ciptaan Gusti Allah. Dados urip lemes. Niku ati urip. Dinasehati langsung resep. Benten kali hati atas. No ati ku atas. Tuturi handayani dituturi malahan ngandani niku kok hati atas tapi kok hati lemes hati urip niku mireng nasihat mireng lemes langsung resep nyuwun sewu niku Sayyidina Umar niku terkenal keras. Hati ini keras sampai memusuhi kalau kanjeng Nabi wis nemen niku Sayyidina Umar. Tapi barang pikiran kita hati ini urip lemes mireng adike Fatimah maos surat Toha kok. Lha iso nangis. Dia sing kereng dia nangis. Hati mergo atine urip. Ngoten. Atine urip Sayyidina Umar langsung dan hati saged berbeda. Sing ngobahno ati, ngatur ati itu dinamung Gusti Allah. Mulane kula panjenengan sedaya iki kengken donga kono pas tasyahud akhir. Ya muqallibal qulub, sabbit qulubana
mantep sesuk iso mamang. Mboten niku ati. Mulane pun supados diparingi kemantepan atine imane kuat. Dikane Kanjeng Nabi muridno sira kabeh ing ati sira kabeh kelawan nyithikno guyu, aja kakean guyu. Guyu nyeklak-klak niku marayake atos. Kakean bergejek, kakean guyu nyeklak-klak sampe niku marayake atos. Kandhane akeh. Bocah kok kakean guyu nyeklak-klak. Kandhane akeh, atine atos. Terus sing urip mati marene nyithikno mangan. Nyithikno mangan ngendikane Kanjeng ati disucikno kelawan niku kelawan luwi. Napa boten saged bening atine, manahe bening. Nek sampun bening lemes, atine niku lemes. Watarok lan lemes. Mulane niku kathah golongane para ulama zaman rumiyin, ulama salaf sing rumiyin niku sing kathah niku tirakat poso sampai pada mujahadah kepengin ngendhaleni nafsu niku poso wonten sing poso muteh, wonten sing poso ngrawat saterusé. Niku tujuane ngendhaleni nafsu. Nek pun saged ngendhaleni nafsu bening, atine bening, saged suci atine. Tampun waqala lamus ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi akrobakum utawi luwih parek-pareke sira kabeh ini saking ingsun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku aktarukum kang luwih akeh sira kabeh apane juru anduwene wa tafakkuran lan mikir-mikire. Dados ketika Kanjeng Nabi besok dina kiamat wong-wong sing do cerak karo aku ketika Kanjeng Nabi teng swarga niku wong-wong sing akeh luwe ngeleh gawane akeh posone. Terus akeh tafakkure mikir-mikire angen-angene. Tafakkur, mulai tafakkur itu ganjarannya akan sangat. Mikir-mikir itu ganjarannya akan sangat. Mikir-mikir ciptaan Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kok ana kejadian. Mboten niku saged mikir. Mboten niku pikantuk ganjaran. Dikane ganjaran wong sing akeh mikire. Terus ningali kejadian alam ana musibah napa mawon. Musibah gempa, banjir, fitnah. Ya Allah, ya mono yang ini. Bakal ono fitnah kaya ngono, fitnah ngono metu. Niki yo kuasane Gusti Allah. Maka mikir. Nek kata mikire, maka niku besok cerak kalian kangenan. Sampun waqala lamus ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku katuru akeh apa ta'amuhu mangane man katuru mongko akeh apa adabuhu siksane man. Ngendikane kanjeng Nabi sapa akeh mangane makan barang haram niku bakal disiksa kata. Mulane yang mlebu swarga niku sing rumiyin niku wong sing nyuwun sewu, wong sing fakir miskin. Sing mlebu swarga rumiyin kancane kalih yang sugih itu gak 100 tahun. Mulane termasuk sahabat Kanjeng Nabi niku sing hisabe dan niku Sayyidina Utsman. Kan sugih. Sampun waqala lamus ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikane kanjeng Nabi la syihata ora ana waras
sehat iku maujud ma'aka protin kaumi sertane akeh turu wala syihatalan ora ono sehat warasan iku maujud ma'aka protin akli sertane akeh mangan wala syifa'alan ora ono tombo wala syifa'alan ora ono tombo iku biharamin kelawan barang haram. Maka ngendikane Kanjeng Nabi ora ono kesehatan iku kakean turu. Mongko kakean turu iku boten sehat, boten kena matahari. Sebab rugi wong sing kakean mangan kuwi boten sehat. Sebab napa sumber penyakit niku saking makanan, saking peteng. Mulane Kanjeng Nabi nika sepados sehat niku nika poso sumu tasik poso sehat. Terus boten enten tombo saking barang haram ngoten. Dados sepados tombo aja sithik-sithik iki wis ora ono liyane ora iki. Terus akhirnya barang haram itu digawe tombo. Ampun rumiyin. Dados pados tombo sing halal dhisik. No Aceh pun sedanten dicubi. Lah niku make sing haram ajene. Sing terakhir. Sing terakhir itu haram. Niku alasannya al-daruratu tubihul mahdurat. No ajene darurat niku aksa. Nah niki nanti kula piyambak ngalami kok nanti kok zaman rumiyin pas ke sekolah gatel. Penyakit gatel kaya kuning. Niku sampai disuntik asam. Dados obat entek suntik malih obat entek. Sampai teng apotek tugas obat sembarang organ zaman rumiyin. Nah mboten waras, mboten kacak belas. Nyerobi ya Allah Gusti gatel opo terus diketenaken iki ditambahi tekek ae tekek digoreng lho niku kula alami piyambak kuwi mak kula niku ten anu tekek megilah mbah di tegel-tegelno nyekel tekek terus di niku lulangi terus digoreng. Bareng digoreng itu dibetok zaman rumiyin itu. Iku lho tekeke. Ngoten niku nyun sewu niku alami ya mboten sampe kok tedo. Niku anda tak ngerti, kok ngerti tingale tok ngerti gila. Gila lho waras kok. Waras ya Allah mesti waras. Saya itu waras, apa niku keleleng-eleng. Waras. Mboten sampe kok gila. Waras ya Allah Gusti. Sabut dulu sampai tak pagi. Waras. Tunggu model ini ada. Kadang dukul itu nomor. Disuntik mboten waras. Arah tekek pun mantu digoreng ditinggali mboten usah dipangan. Waras. Terus saya bisa waras ya Gusti. Nah mulane nek patus kompor bisa halal nih. Nek cek wis darurat dan niku ya angsal saja itu ya angsal darurat terus berobat karena namun itu penyakit itu kadang waktu saya benar sampai wakola lalu sendiko sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak kanjeng Nabi as-subhatu utawi turu esok iku tamna nyegah apa as-subhatu esok ar-rizqa ing rezeki ngendikane kanjeng Nabi turu esok iku marai nyegah rezeki badhe subuh dados dimaksud nek mriki niku awalun nahar kali rino dados matahari medal apa ngantos ilmu dikuat-kuatno badhe subuh niku ampun ngantos tilem sebab niku nyegah rezeki mulane jangan berdiri sudah subuh ada dua sudah subuh
sebab kok esok tinggi turu niku gini ketika Nabi nyegah rezeki marai fakir. Mulane tiyang sing tilem badhe subuh niku gini rezeki ini terus kesehatan. Sakit rejim itu sebilapo, sepelaku polapo, jamel madep ilen sing boten jamel, maksudnya sing jamel jam itu jamel tukang lapo-lapo aktivitas supados boten tilem, sebab tilem badhe subuh niki ketika Nabi mari nyegah rezeki. Nyegah sing dimaksud apa malih tileme kawan tangi kok jam itu terus lagu subuh makan wis sholat dan ini marai dicegah dan itu ketika Nabi dimawar korban dan setuju saat itu diperbarui ilmu ingkang manfaat ilmu ingkang barokah akhiripun korban dan setuju selamat wonten ing dunya selamat wonten ing akhirat bejo wonten ing dunya bejo wonten ing akhirat saat turun korban dan setuju ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan kathiran wasi'an. Allahumma rizqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wa adan. Allahumma ahyina fi hayatil ulama wa amtina bi mawti syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa tahil jannata wal anbiya alaihi salam. Allahumma inna nas'aluka jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma arzuqna jannata bi ghairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya lil mu'minina amin. Wonten kelebatan nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.